kesuwen. Aku meh ketibanan nempring. Edanane wah wis ayo angon wedhus ki rasane ning ati seneng disawang mangan suket. Wah wis esuk kae nek gedhe monggo tak dol payu larang meneh. Kae lanang wedok. Anggere wis gelem cumbu. Wedhusku wis gelem do cumbu, wedhus wedok meteng metu cempe. Metu cempe paurungan loro tak pakani dadi papat karo mbokne. Mbokne tak dol isih loro. Metu lanang kabeh. Terus ora mana. Terus tak dol loro, entek kere meneh. Piye ya supaya iso metu lanang wedoke piye ya? Nek ora ngingu lanang wedok cilaka nek nggaduhke utawa ngawinke wedhus ki bayar ya monggo aku ora tau ndedet. Cilaka tenan kok. Kok tak anu dhewe ya. Anak kepepet, aku nyawang seneng ya ora seneng blas. Anek gandeng bojo, ya tetep tak tresnani piye wae tetep tak tresnani. Wah, jan lapangan jan ning isor wit waru. Karo ngisis wedhuse mangan suket jan temonjo tenan disawang. Anggere ana bakul es tak takoni, "Es, Mas?" "Nggih, nggih pun ming takon kok." Ambek menawa dikeki. Wong ki ra ya coba-coba to. Ayo ra ndedet to ya. Malah mau ana bakul cilok nesu. Aku nyunduki intil wedhus. Ciloke tak ijoli cilokku gelem ra, Mas. Panganen wong edian. Wah, ayo mule wedhuse dikandangke tekan ngomah. Terus apa jenenge? Bojoku gaweke kopi. Wah, wis seger engko. Tak apa jenenge tak telatenane ben urip ngene iki ra masalah. Tekan omah mangan ya saanane. Lawuh jangan tok ya ora masalah. Sing penting tangga teparo ora weruh. Apa ben? Agar ngapa? Arep golek gawean ya angel, kepinteran ya terbatas. Awinge aku ndaftarke laden tukang. Campurane pinten? 6 siji. Langsung tak garap sing 6 semen sijine wedi. Karo tukange nunggu ngecor ndasmu apa? Katosen iki kula mboten ngerti. Pecat. Ya wis piye? Wong jeneng wong nyambut gawe iki angel. Aku arep nganu apa jenenge ajar stand up aku. Omong dhewe.